motor ini. Iya bisa nih wangun ya. Sawang-sawang deh. Bagus. Penyata. Ini modelnya ya rantai ora tau gelem resik. Wah enggak gitu gue iki semari wagu ki biasa iki kecilitan paling ora ideal kok ngawur tenan gawean ora cus ambiyen aku desainer lah yo rada macem kayak ana sing ora do padha ukuran oleh gawe yo kuwi kurang dhuwur iki arep dandan yo kangelan ora dhuwur sithik ngono lho. Wow, pantesan tibake. Lah wong bolongane ya ora padha. Olah kaya apa wonge nang kono. Jamput, opo nyemblegi ndok iki? Sopo ta iki? Lah. Jamput. Jeneng ndok yo sak sembarang-barang e. Sikil nyam ra ngerti wong gek sibuk. Wong mijak ndok barang. Wis ngelake ndok ning kono ya. Panggek ngukur iki lho arep tak pesenke samar nek kleru ukurane engko ya arep tak ganti. Ngene jagongan saya. Lah ora dadi-dadi nek dandan kok jagongan. Piye? Gampang tak ewangi. Aku lega. Apa tayeng? Yo sithik-sithik mbiyen pernah sekolah. Ora masuk. Iki kudu manut idene aku. Iki ora masuk blas mangkane arep tak ganti, arep tak gorok. Kabeh manut idemu ora do metu kok becus ngono kok. Ya ceritane anten ndi iki mau kok teko kene. Anu apa kuwi? Arek ngekei kabar berita kuwi. Apa? Masalah mentot sing di pacar iki lho. Mentot di pacar? Lah iya to. Apa ya payu cahmu kono dapure. Nyatane, Bos. Piye? Sapa pacare? Lah apa kowe kira genah? Kok genah kok ngendi? Oh, ketemu ora tau kok. Tuwek bangga ra gaul. Anakmu lho. Anakku. Pipit. Beh, apa ora melek bocah iki? Kok anake sapa mau arep kae runtang-runtung karo mentot. Apa kowe gak roh? Tenan po piye iki? Menurut tangga-tanggaku ngono lho dawero. Runtang-runtung mengloro. Bocah ora mikir ngono juk. Diapurane kaya ngono kok seneng karo anakku lho piye? Ora guyon to tenanan ora iki. Aku kapan to ngapusi ilmu, ngapusi kowe apa untunge? Bocah anane ning klontang-klantung kok yo anak tenanan kok payah iki anakku. Lah terus rencanamu arek kepiye kuwi? Yo bocah iki apa yo ora ijep isin ngono kaya anake kancane kaya jenengane wong seneng bos ora mikir umur ora melek
Nek ora melek ora tekan gone ora roh dalan kok. Terus nek anakku arep pakani apa? Ya iso mangan dhewe. Bocah ora jeges kerja blas kok. Panane ngalor ngidul. Wong rabi ora kudu kerja, sementing ngene lho Bos. Duit lho. Ah duit saka ngendi? Kerja wae ora kok. Sapa ngerti bobol bank ngono ATM. Piye iki urusane ngene ya? Repot to. Repotan kowe ora aku. Aku mung menyampaikan to Bos. Iki makne iki urung ngerti iki. Biangne iki. Lah ya teko domo ngono. Piye iki? Aku lak dadi bingung tek nek ana lelakon kok ngene iki. Wong bingungan ora main blas. Wong kok. Kan. Mbokne. Mbokne. Mas, itu mbokne mau. Mbokne pipit. Wah. Walah. Apa sih Mbak? Dolanan HP wae ora ngerti ono kedadian ra memper. Ora ngerti kok. Ngomong-ngomong sing toto. Anake dhewe lho. Kok iso-isone disenengi mentot. Seneng menrat. Iya, jenra melek tenan bocah siji kok. Jare sapa to, Pak? Beh, kowe iso ora ngerti lek momong anake iki piye. Lah wong jare Kadir iki wis 4 sasi runtang-runtung ngalor ngidul memper. Ya lah ngerti padha senenge ya jarne to, Pak. Jarne gundulmu kuwi. Wong bocah runtang-runtung ora jeges. Kerja kok arep seneng anake dhewe ya apa arep dipakani lungko. Saiki bocahe digoleki. Bener apa ora? Apa iki ki ming adu dombane Kadir? Makneke wong bocahe dhewe kan bocahe meneng lugu. Mosok ya ngerti ngono-ngono. Goleki bocahe. Mau pamit lunga ning kancane. Beh, ha iki malah genah ra beres meneh iki. Sesuk menehke di nganu takoni sing jelas nek lungoke wis awake anake dhewe wis prawan. Ya kudu sing ati-ati. Golek-goleki. Golekane. Aja senenge ning paran, Mas. Go ning omah ke Bali. Ya. Iya, kae apa malah ngokethake nang ngono. Goleki pipit malah ketemu ketheke nang ngono. Wis tak takonani sisan wae. Bocah. Ngopo sarungan edang-edeng. Lah aku kan bar sunat. Wetongkrak ora nggak sunat. Iki yo ngerti kok. Ora oleh jutan dongkrak iki. Aku arep goleki anakku pipit. Aku iso takok aku. Negare rontang untung karo kowe. Jare sapa? Oh, gempar sak desa ngerti kabeh kok. Sopo sing gawe gosip kuwi?
Wong do ngomong tentang karo kowe. Nganu digumbon-gumboni dengan ras nang ro aku ono wae. Allah. Wis aku arep goleki anakku. Awas janji. Yo golek yo. Tenan kuwi. Anake dheweken kok tekoke ro aku. Emange aku sing ngopeni. Awas. Janjine macem-macem karo anakku malah arep ngrabi barang. Ditenono nek ra tak titiki untune mentok. Anake goleni dhewe wong mbok senengi. Awas wae ku janji anake ra diweh ya. Plinter brengose ngono.